Mboten paham lho popo. Pokok sing penting angger jeplak ngono wae. Dalem. Lah wong lagu aku rung lair lho iki. Tapi penak. Ayo menika wonten gunan pasideman, sesideman Mas. Nggih. Sesideman. Injih niki wau pamundutan kuatah Kang Mas nggih. Miki pun ingkang setunggal bundi. Monggo. Lho. Mati malah. Ora enak pentile lho Kang Mas. Jik. Pentile renek. Jik. Inji pamundutan wonten bandul kunci, wonten gelang kalung, wonten kembang rawe, wonten ilir-ilir lebih motor. Inji. Inggih. Bubuk asmara menika saking kadang mriki, grup gajah mriki ugi bubuk asmara. Inji niku spesial kagem bapake Pak Ketut biasane. Piantune pundi pokoke bapake Pak Ketut lek ra bubuk asmara ora. Pak niki. Lah pake ndi wonge? Lah kok genti? Wonge ora rene. Wonge ora rene to. Ora rene, Din, ora rene. Anake wis rene. Anu, mirengke saking dalem, nggih. Nggih. Ayo gubuk asmara. Ora rong cuwili kokae. Ayo gubuk asmara dilajengaken mangke napa ndek. Nek gubuk asmara mangke jodone gelang kalung. Nggih. Inggih sak bibare miku wonten ganduk bandul kunci wonten ilir-ilir bojo loro. Lho. Wis. Inggih, monggo Kang Mas Paraga. Lho. Spesial kagem Bapa Trimanggala. Ya, pentala tanpa
Tes. Saya merati. Cek. Aku kowe dadi garwa. Semoro sesarengan Prikoso Trimanggala Serabak.
Jroning suka parisuka kedah eling lan waspada. Awit waspada menika ingkang saged ndadosaken kula delasan panjenengan saged manggih rahayu. Sagung para kanca nuwun diagung pangsama niki kasiget langgamipun menika panyunan saking Kadang Kaneman nuwun dangdut sak lagu mawon riyin. Gendengipun utawi lagunya Rindu yang menyanyikan Wong Ayu Pina. Lah kabeh jaluk ali sampean lho diajeng sing nyanyi Pina Mas ngoten wae kok. Nggih, satu lagu Selingan Rindu yang nyanyi Nduk Pina. Ayo ngajeng neh, Dok. Nggih, gending salajengipun ku tasik diagung pangsama Pak nggih, mengke dilayani wonten jambu alas, wonten sesedeman, wonten ilir-ilir. Injih niki wau mesti panyuwunanipun Mbah Kung. Nggih, tapi wakil dari anak-anak muda lo diajeng nggih. Oh, iya. Biasanya anak-anak muda Gang Doli karo Mangkupura. Lah niku wau nyuwune jereke kon rindu kok sing nyanyi kudu Pina. Ayo ngadeg. Iki lagu niku kok lagu aku rung lahir kabeh iki terus piye. Lah wong yo. Lah sing mau apa saiki apa? Inji, iki ngetes liramu lho diajeng ngene iki. Oh, kene penyanyi asal jeplak ambo diga ora ora iso. Neng malah sing marai payu asal jeplak iku mau lho diajeng. Oh, penyanyi asal jeplak opoe pokoke. Inji. Hey! Tempomu aja sesek-sesek to aku megap-megap. Mung gawe bojo loro Mas iku. Rindu, mengapa rindu hatiku tiada terdahan.
Aku bengi iki mang nyawang seliramu kok jan kaya welut kesetrum to diajeng. Lah kok mau nyanyi lagu. Sing penting gayeng ngono lho diajeng kok. Pokoke anggere jeplak sing penting muni ra wis ta. Injih Mbah Kong sampun nggih rindu. Injih sembah nuwun. Nggih, kalajengaken tayub malih nggih. Namung sakderengipun para kadang nggih, kula niki MC-ne mengke mbok bilih jenengan ingkang nyuwun mboten kelaksanan ampun nyatrok niki kula Mas nggih. Saking kathahe panyuwunan lho niki nggih. Nggih sedaya kadang neng nggih elek-elek malih jenengan ingkang ngerokok Pak nggih ngatos-atos niki udese diceluk ngaten Mas nggih, dilebet ning ngoten nggih, kajenge mboten nyunyuk kancane nggih. Nggih, niki bandul kunci kalajengaken sesideman. Tayuk malih Pak Panjang. Sesi deman rumiyin, Pak. Oh, nggih, sesi deman rumiyin lajeng bandul kunci. Nduk Anjar lagumu bandul kunci. Mas Bini ngapunten niki tasik kuwatah deritanipun ingkang nyuwun nggih. Aku wet dilek dibualang jadah MC-ne aku njaluk Pak Cak Mang ora dilayani ngono samarku nggih. Monggo. Bola lho Pak Panjang ya. Jan panjen kanca-kanca gajah iki iso rukun. Ora ana tontonan sing rukune kaya gajah Pak nggih. Soale sesuk neh ketemu ya wonge kuwi neh, sesuk neh dulur kuwi neh, sesuk neh kanca kuwi neh. Lek santek gegiran isin Pak nggih. Nggih. Tasik tenggo niki buka krepekan niki. Nggih tayub riyin. Ayo cok tayub ke cok. Thank you.
Bapak Tulus saking Pelancongan. Kandel